Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi wa man tabi'a sunnatahu jama'atah min yamin hada ila yamin hadu, amma ba'd. Para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pada malam hari ini kita melanjutkan ngaji kita kitab Khosaisul Ummah Al-Muhammadiyah karya Said Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki. Sebelum kita mulai, mari kita baca suratul Fatihah yang kita khususkan untuk mu'allif dan untuk guru-guru kita. Semoga kita mendapatkan keberkahan, dapatkan ilmu yang manfaat. Ala hadhi niyah wa ala kulli niyatin sholihah bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hadirin, pada malam hari ini kita melanjutkan ngaji kita kitab Khosaisul Ummah Al-Muhammadiyah yang kemarin-kemarin sempat vakum karena kesibukan masing-masing. Kita lanjutkan, ini terkait masih mukaddimah ini. Masih mukaddimah yang kemarin, mukaddimah kemarin wa awwalu maziyatin bal hiya ummul mazaya wal fadail, itu rasidu hadil ummah minal iman wa kamalu yakiniha billah. Jadi maziyah, kelebihan, keistimewaan yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada umatnya Kanjeng Nabi yang paling awal, atau bahkan ini adalah pokoknya maziyah, keutamaan, yaitu rasidu hadil ummah wa kamalu yakiniha, bagiannya umat ini dan sempurnanya keyakinannya. Itu yang sebelumnya. Rosid itu bisa dimaknani bagiannya, atau kalau bahasa sekarang ya energi sebenarnya. Energinya umatnya Kanjeng Nabi, energi imannya itu loh. Itu atau bagian, bahasa Jawa ya maknanya bagian. Dan setelah mukadimah itu kemarin diselingi, kalau yang di kitabnya Khosais itu tambih muhim itu. Kalau di yang kitab Syaraful Ummah itu enggak ada. Ya, terkait dengan sekilas terkait dengan hadis, kajian hadis, lebih-lebih hadis dhaif. Karena kitab-kitabnya Said Muhammad ini memang terkait dengan hadis pastinya. Isinya nanti itu keutamaan-keutamaan dari hadis-hadis Nabi, keutamaan ibadah, fadhailul amal yang diambilkan dari beberapa hadis. Itu nanti isinya gitu. Makanya beliau memulainya dengan membahas terkait dengan hadis, utamanya hadis dhaif. Terkait fadhailul amal itu kan memang banyak yang dipakai adalah hadis-hadis dhaif, boleh dipakai dengan persyaratan yang kemarin itu yang sudah di pertemuan sebelumnya sudah saya bahas, sudah saya terangkan. Selanjutnya kita melanjutkan Rasidul Ummah Al-Muhammadiyah minal iman, bagiannya umat Al-Muhammadiyah sing bangsa Kanjeng Nabi Muhammad. Ini jangan salah paham ya, kemarin ada yang pas kita mau ngaji terus siang harinya kita nyebar pamflet itu, apa gambar tulisan itu kitabnya kok Khosaisul Ummah Al-Muhammadiyah Pak. Saya di WA kok kayaknya mengarah gitu. Muhammadiyah di sini bukan organisasi itu, bukan maksudnya. Tapi Muhammadiyah di sini ya dari asmane Kanjeng Nabi Muhammad itu ya, jadi kekhususan umatnya Kanjeng Nabi Muhammad gitu loh sebenarnya. Rasidul Ummah Al-Muhammadiyah, bagian umatnya Kanjeng Nabi, umat sing bangsa Kanjeng Nabi Muhammad, atau energinya minal iman, dari iman. Amma rasidu hadhil ummati, anapun utawi bagiane ikilah umat minal imani saking iman, fa'adimun mongko iku agung. Ini keutamaan yang diberikan kepada umatnya Kanjeng Nabi yang pertama ini. Rasidu hadil ummah. Wa nasibuha utawi tegese utawi bagiane ikilah umat minhu saking iman kabirun niku agung gedhe. Wadalika tai mengkono-mengkono iku mau li annaha alasane li annaha iku krana sak temene hadil ummah tu'minu gini kok diarani agung, diarani gede rasidnya hadil ummah iku krana sak temene hadil ummah iku tu'minu iku ngimanake sapa hadil ummah bikulli kitabin kelawan saben-saben kitab angzalahu kang wis nurunake hu ing kulli kitab sapa Allah Gusti Allah. Ya. Alasannya kenapa dianggap besar, dianggap agung, karena keistimewaannya umatnya Kanjeng Nabi itu mengimani seluruh kitab. Kitab yang diturunkan kepada para nabi-nabi terdahulu. Beda dengan umat yang lain, itu imannya hanya kitab yang diturunkan kepadanya. Kalau dulu umatnya zaman Nabi Musa, ya dia imannya ya sama kitab yang diturunkan kepada Nabi Musa, Nabi Daud ya gitu. Beda dengan kita umatnya Kanjeng Nabi, kita mengimani semuanya. Ya, lebih-lebih kitab yang empat yang wajib diketahui ada Zabur, Taurat, Injil, dan Al-Quran, itu kita mengimaninya. Wa bikulli rasulin lan kelawan saben-saben utusan arsalahu kang wis ngutus hu ing rasul sapa Allah Gusti Allah. Dan kita mengimani semua nabi yang diutus, bahkan sampai ratusan nabi. Dan yang perlu kita ketahui, yang wajib diketahui ada 25, itu kita iman semuanya. Kita iman semuanya. Wa bikulli malakin lan kelawan saben-saben malaikat khalaqahu kang wis ndadekake hu ing malak sapa Allah sapa Gusti Allah bila tafrikin kelawan tanpa beda-bedake baina ahadin antarane wong suwiji. Kita mengimani semuanya tanpa membeda-bedakan. Berbeda dengan umat-umat terdahulu itu, kalau kayak contoh terkait dengan Nabi Isa itu kan, kalau orang-orang Nasrani itu sampai ya iman, tapi bahkan sampai berlebihan menganggapnya sebagai Tuhan ya. Kalau Yahudi itu malah parah. Yahudi itu menganggap Nabi Isa itu anak haram, nggak mungkin kalau nggak punya bapak bisa lahir. Jadi kebalikannya, kalau Nasrani itu terlalu mengagungkan sampai menuhankan, kalau Yahudi itu menganggap remeh sampai menganggap itu merendahkan, sampai merendahkan Nabi Isa, dianggap anak haram, nggak mungkin nggak punya bapak kok bisa punya anak kan gitu, nggak ada suami kan, Sayyidah Maryam itu. Tapi kita posisi di umat Islam, umatnya Kanjeng Nabi Muhammad, posisi di tengah. Jadi kita iman kepada Nabi Isa, posisinya kita tengah-tengah, tidak sampai menganggapnya Tuhan dan tidak merendahkannya. Ya, sesuai proporsinya bahwa Nabi Isa itu ya manusia, tapi manusia yang diberikan kelebihan dengan diangkat sebagai nabi. Ya, mulia, memuliakan Nabi Isa sebagai nabi, tidak menuhankan dan tidak menjelek-jelekan atau merendahkannya, posisi tengah-tengah gitu. Wa hadza mistaqu qouli ta'ala utawi ikilah tanpa beda-bedakno niku iku beneri mistaqu qouli ta'ala, iku beneri dawuh Gusti Allah Ta'ala. Ayat niku Al-Baqarah ayat 205 ayat 285. Amana rasulu bima unzila ilaihi mir rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin mir rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Amana wis ngimanake sapa ar-rasulu, sapa utusan, sapa rasul, bima kelawan Perkara unzila kang wis den turunake ilaihi maring Rasul. Bima iku iso dimaknani bima kelawan kitab gitu. Jadi kitab sing wis diturunke maring Rasul min Rabbi saking pangerane Rasul wal mukminun lan pira-pira wong mukmin. Jadi iman Rasul itu sudah mengimani kitab-kitab yang diturunkan Rasul dan mukminun. Kulun saben-saben niku mau Rasul dan mukminun niku amanah wis iman billahi kelawan Gusti Allah wa malaikatihi lawan malaikate Gusti Allah kutubihi wa rusulihi kitabnya Allah rusuli dan utusan-utusan Allah la nufarriqu ora beda-bedakno sapa kita baina ahadin antarane wong suwiji merusuli saking utusane pira-pira utusane Gusti Allah wa qalu lan ngucap sami'na mireng sapa kita wa atokna lan taat sapa kita gufronaka nyuwun kita ka ing panjenengan Rabbana duh pangeran kita wa ilaika lan maring panjenengan almasiru utawi panggonane bali. Nah ini menerangkan terkait dengan iman kita, iman niki rukun iman nih berarti iman kepada Allah, malaikatnya, kitabnya, rasulnya, termasuk iman, rukun iman. Dan kita tidak membedakan antara satu utusan dengan utusan yang lain. Jadi tidak membedakan antar nabi gitu. Kayak tadi contohnya. Lanjutnya waqat amarona lan teman-teman wis merintah sapa Allah nak ing kita bil ikrori kelawan ngakoni ikrar bihadil haqiqati kelawan ikilah hakikat al imaniyati kang bangsa iman al i'tiqadiyati kang bangsa i'tiqad kaulan apane ucapane waqti dan lan keyakinane fi qaulihi ta'a fi qauli subhanahu ing dalem dawuhe Gusti Allah. Allah memerintahkan kepada kita mengakui ini terkait dengan iman ya. Ayatnya di Baqarah, Al-Baqarah 136, qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Paham ini ya, gak usah dimaknani lah ayat ini jadi paham mesti ini. Kita iman kepada Allah dan kepada kitab-kitab yang diturunkan kepada kita dan yang diturunkan kepada Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishak, Nabi Yakub, dan cucu-cucunya. Ini kan keturunan, ini keturunan dari Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim punya anak dari dua istri, yaitu yang pertama Sayyidah Hajar itu punya anak Ismail gitu kan, yang satunya punya anak Ishak gitu kan. Nah dari Ishak itu punya anak Nabi Yakub ya kan? Nanti Nabi Yakub punya anak Nabi Yusuf. Jadi Nabi Yusuf itu bapake Nabi, mbae Nabi, buyute Nabi. Iki sak donya mung siji tok itu. Itu nasab yang istimewa itu Nabi Yusuf itu. Maksudnya semuanya Nabi, beliaunya Nabi, terus dia bapak Nabi, Nabi Yakub kan, dia mbah Nabi, Nabi Ishak, dia buyut Nabi itu Nabi Ibrahim itu Nabi bin Nabi bin Nabi bin Nabi itu kan. Nah, itu. Nah selanjutnya termasuk yang kita imani adalah yang diturunkan kepada Nabi Musa yaitu Taurat dan diturunkan kepada Nabi Isa yaitu Injil. Ini yang poinnya la nufarriqu baina ahadin minhum. Nah itu kita tidak membeda-bedakan antara nabi satu dengan nabi yang lain. Ini tidak membeda-bedakan dari sisi datun nubuwah, sama-sama nabi misalnya. Itu kita tidak membedakannya di situ, tapi tetap ada kelebihan yang diberikan Allah kepada salah satu nabi, itu pasti ada. Mukjizatnya pun beda-beda kan. Makanya di ayat yang lain tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, itu ayatnya. Jadi Allah itu tetap memberi kelebihan satu daripada yang lainnya. Jadi ada yang lebih mulia. Dari seluruh nabi dipilih, nabi dan rasul dipilih 25. Dari 25 dipilih ulul azmi itu kan. Yang Nabi Nuh, Ibrahim, Nabi ulul azmi itu. Ya. Dari ulul azmi itu ada yang paling mulia, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu tidak kontradiktif dengan ayat ini, enggak, karena ada ayat lain tadi, tilkar rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd, dilebihkan. Yang melebihkan bukan kita tidak membeda-bedakan, tapi Allah memberikan kelebihan di antara para nabinya. Farosiduna, lanjutnya, farosiduna mangko utawi bagiane kita minal imani saking iman akbaru iku luweh agung, luweh agung min ghairinas katimbang ya saking kita, saking liyane kita, tinimbang saking liyane kita minal ladina saking bayane saking wong-wong akeh yukminuna kang padha iman sapa wong bibadin kelawan sebagian wayak furuna lan ngafirake utawa mengingkari bibadin kelawan sebagian. Beda dengan umat yang lain. Umat yang lain itu tadi seperti contoh kasusnya kejadian Nabi Isa itu kan. Itu kalau Nasrani itu mengimani sampai berlebihan nganggep Tuhan. Kalau Yahudi itu akhirnya malah menjelek-jelekan dan menghina Nabi Isa. Tapi kita tetap iman, posisi kita di Nabi Isa itu ya kita menganggapnya Nabi kan gitu. Orang mulia, tapi nggak sampai tuh Tuhan. Dengan nabi yang lain kita sama, kita menghormati, memuliakan itu utusan Allah sama-sama, walaupun tidak diutus untuk kita. Nabi Musa dan Nabi Dawud, Nabi Sulaiman dan lain-lain itu. Walihadzal makna lan maring ikilah makna kanat ono apa qimatul muslimi apa aji kertone wong Islam fil muwazanati ing dalem dadi bandingan a'la iku luweh luhur min qimati ghairihi tinimbang saking aji kertone liyane muslim. Li'anna tafadula krana sak temene dadi ngluwehi tafadul, fadl itu dari kata fadl. Innama iku angin pestine barang huwa utawi ma bil imani ku tetep kelawan bil imani ku kelawan iman. Jadi dari inilah makna itu ke aji kertone harga kemuliaane atau ukurane wong muslim itu ya ditimbang gara-gara ini wong muslim umat Kanjeng Nabi Muhammad itu bisa menjadi luhur dibanding umat yang lain karena mengimani seluruh nabi, tidak membeda-bedakan, tidak milih-milih iki nabi kutok yang nabi yang lain, enggak, itu bukan, tapi seluruhnya dimuliakan, dianggap nabi nih. Jadi kalau kita ngomong Nabi Musa ya nabi kita juga, Nabi Dawud ya nabi kita juga, walaupun itu tidak diutus kepada kita secara langsung, kita memuliakan mereka semua. Wa min hunalan saking ikilah, saking iki mau jaza wenang lil muslimi, akhirnya menjadi konsekuensi hukum akhirnya. Wenang lil muslimi maring wong Islam lanang ayatazawaja apa yen to nikahi sapa muslim bil kitabiyati kelawan kafir kitabiyah, ahli kitab. Ahli kitab itu beda dengan ahli kitab kalau di Quran dengan konteks cah pondok nak muni gitu. Cah pondok kan iki ahli kitab itu. Enaknya digasaki kanca-kanca ahli kitab. Ahli kitab itu Yahudi Nasrani. Ya, kalau di Quran itu kalau ngomong ahli kitab itu Yahudi Nasrani. Tapi cah pondok ahli kitab maksudnya iso maca kitab kuning. Beda-beda tempat, jadi beda tempat penggunaannya akhirnya beda. Ini maksudnya di kitabiah ya wong wedok sing ahli kitab gitu. Ahli kitab berarti Yahudi Nasrani. Walam yajuz lan ora wenang lil muslimati maring wong wedok sing Islam muslimah ayat zawaja apa yen to nikah sapa muslimah bigiri muslimi kelawan wong liyane wong muslim. Li anha krana sak temene muslimah afdalu luwih mulya luwih utama minhu tinimbang saking gurul muslim bi imaniha kelawan imane muslimah. Amma imanuhu anapun utawi imane Ghairil muslim fa angqasu mongko iku luweh kurang minha tinimbang saking muslim, tinimbang saking ghairil nggih fa angqasu minha tinimbang saking muslimah. Jadi gini, ini akhirnya jadi konsekuensi hukum wong lanang Islam muslim, wong muslim itu boleh nikah dengan non muslim tapi harus kitabiah. Kitabiah. Jadi wong Islam muslim nikah ambek wong ya non muslim tapi sing penting ahli kitab. Non muslimnya harus ahli kitab ku ya nek ora wong Yahudi, Nasrani. Iku tok. Selain itu nggak boleh. Karena alasannya, di antaranya alasannya ini sama-sama agama samawi. Agama samawi, jadi agama langit kan. Yahudi, Nasrani, Islam itu kan agama langit kan. Beda dengan agama yang lain, Hindu, Buddha, Konghucu dan lain itu kan itu agama bumi kan. Kalau ini masih agak sejalur maksudnya. Tapi kebalikannya nggak boleh perempuan muslimah itu nikah dengan suaminya itu non muslim, itu nggak boleh. Nah ini kan kemarin sedang rame itu kan. Ya nang Facebook ini kan rame, wong Semarang ya itu. Wong Semarang itu, orang Semarang sing wedoke ketoke kok jilbaban ya. Pakai kerudung tapi lanang enggak, nikahnya ning gereja itu. Ya saya nggak bahas itu, saya nggak bahas itu, saya bahasnya di sini lah, monggo itu lah, kono lah itu. Tapi sebenarnya kalau ngomong terkait ini, seandainya muslimah beneran itu nggak boleh gitu loh sebenarnya. Kalau menurut kitab ini, di kitab-kitab fikih juga itu sudah dibahas itu, banyak dibahas dan sebenarnya nggak boleh. Ya wahunaka, kayaknya kalau di undang-undang pernikahan di Indonesia kita ya oleh apa ora, kita gak oleh kan, nggak boleh kan, beda agama kita nggak boleh. Makanya kalau artis-artis yang beda agama itu biasanya nak nikah itu keluar negeri biasanya. Jadi pencatatannya pernikahan itu di luar negeri, itu yang membolehkan. Nah, akhirnya bariku terus baru balik ke Indonesia. Kalau Indonesia kita gak oleh itu. Harus pindah agama salah satunya itu loh. Wa hunaka lan iku kayak mengkono-mengkono iku mau makna akharu utawi arti sing liya fi hadzal babi ing dalem ikilah bab. Wa huwa utawi hadzal bab annal muslima iki sak temene wong muslim idza tazawwaja nalikane nikah sapa muslim bin nasraniyah kelawan wong wedok sing nasrani au bil yahudiyati utawa kelawan wong wedok sing Yahudi fadakarot lan nutur sapa muslim sapa Nasrani nabi ya Nasraniyah ya utawa Yahudiyah iku nabiyah ing nabine Nasraniyah utawa Yahudiyah fa innahu mongko sak temene muslim iku yusolli iku paring rahmat takdim selawat sapa muslim yusallimu lan paring salam alaihi ing ngatasé nabine mau nabiyah ma'al ihtirami sertane mulyakake wa takdimi lan ngegungake wa takrimi lan ya mulyakno. Jadi ketika ada pernikahan wong muslim ambek wong non muslim Nasrani Yahudi, engko nak pas sing wedok iku nyebut nabine, nabiku Nabi Isa, nabiku Nabi Musa saumpama, itu tetap yang muslim itu kan suaminya tetap ikut memuliakan. Ya muni alaihi salam itu, kalau Nabi Musa alaihi salam, Nabi Isa alaihi salam, tetap memuliakan karena kita orang Islam itu memuliakan seluruh nabi. Kita memuliakan. Bikhilafima bedani barang kelawan bedani barang atau perkara idza tazawwajat nalikane nikah sapa al muslimatu wong wedok muslimah iku bi yahudiyin kelawan wong lanang sing Yahudi au Nasrani utawa wong lanang sing Nasrani fa innaha mongko sak temene muslimah iku idza zakarat iku nalikane nutur sapa muslimah nabiya ing nabine muslimah Muhammadan rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam layab udu mongko ora adoh ayasubahu apa yen to misoi utawa ngelek-elek Au yastumahu utawa ngino, ya misoi ngino padha lah, misoi zaujuha sapa bojone muslimah mau, au alal akol utawa minimal ing atas paling sithik lah minimal ala yardo yen ora ridho sapa muslim apa sapa non muslim bojone mau bidzalika kalawan mengkono-mengkono nyebut asmane Kanjeng Nabi, nyebut namane Kanjeng Nabi Muhammad. Wala yaqa ulan ora tumiba minu saking zauj mau ki aridho ing tumibane ridho wal qabul lan den trima. Maksudnya gini, kalau pernikahan laki-laki suamine iku Islam, wedoke walaupun non muslim ya Nasrani atau Yahudi, nanti ketika perempuan itu menyebut nabi-nabinya ya Nabi Musa, Nabi Isa, suaminya tetap memuliakan karena pimpinan rumah tangganya suami kan ya, iku dadi penentu dia kudune Islam, wong sangka Islam. Tapi beda dengan kebalikannya, nak sing Islam iku sing wedok lanange non muslim, lah engko nak sing wedok nyebut Kanjeng Nabi Muhammad, wong kono kan gak setuju. Karena orang Nasrani itu kan gak, orang Yahudi lebih-lebih itu kan gak mengakui kenabian Kanjeng Nabi Muhammad ya. Iya, wong Yahudi itu kan gak mengakui Kanjeng Nabi Muhammad. Wong Nabi Isa ya ora diakoni, Kanjeng Nabi Muhammad ya ora diakoni kan. Padahal mereka tahu tanda-tanda Nabi nanti akan diutus Nabi akhir zaman. Ini kan gak ngakui. Apalagi Kanjeng Nabi Muhammad itu wong teko Arab kan. Wong teko Arab karena wong Yahudi. Nah, Yahudi itu kan nabi-nabine rata-rata kan ya wong teko kono dhewe kan. Ya, nabi-nabi Yahudi itu kan ya wong daerah sana ya, Nabi Musa, Nabi Dawud. Itu kan ya keturunan, jalur keturunan dari Nabi Ishak itu. Kanjeng Nabi Ibrahim punya anak yang dari Ishak itu kan. Ishak nanti Yakub, Nabi Yusuf, itu keturunan-keturunan nabi-nabi Yahudi kan dari jalur itu. Yang dari Nabi Ismail itu keturunannya gak ono sing dadi nabi, kecuali langsung jadi nabi siji paling top, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu jalur nasabnya Nabi Isa, Nabi Ismail. Ya, Kanjeng Nabi Muhammad jalur Nabi Ismail itu hanya satu nabi kuto. Tapi beda dengan dulure Nabi Ismail, yaitu Nabi Ishak. Iku anak turunnya dadi nabi pirang-pirang itu. Nabine wong Yahudi ning ngono kabeh, keturunan Nabi Ishak itu. Makanya Nabi Ishak itu duwe anak, oh sing Yakub ya. Yakub itu punya anak dulure Nabi Yusuf itu. Nabi Yakub itu punya anak 12 itu, sing akhirnya mimpine Nabi Yusuf sujud itu kan, sujud ning Nabi Yusuf. 12 itu diantara anaknya namanya kan Yahuda itu. Itu nanti adalah keturunan Yahudi itu kan. Ya. Nah, Nabi Yakub itu julukannya kan Israel kan. Ya, makanya Bani Israel. Bani Israel itu anak-anak turunnya Nabi Yakub itu kan. Ya, termasuk Nabi Yusuf yang ada 12 ya, termasuk anak Bunyamin. Ya, sing ijeh apik akrab dengan Nabi Yusuf itu kan. Beda dengan yang lainnya yang Yahuda itu kan. Itu sing akhirnya jegurno Nabi Yusuf ke sumur itu kan. Itu yang dicerita surat Yusuf itu. Itu keutamaan umatnya Kanjeng Nabi. Nambah sithik ya. Pirang menit tuh. Kamalu yakini hadil ummah, nambah sithik lah. Utawi sempurnane keyakinane ikilah umat. Wa min syarafi hadil ummati lan iku setengah saking kemuliaane ikilah umat, annallaha utawi sak temene Gusti Allah iku mubtada muakhir, annallaha wa min niku khabar muqaddam, akhirnya dikai utawi, tapi anna itu ya, annallaha sak temene Gusti Allah wafara iku nyempurnakake sapa Allah hadduha ing bagiane hadil ummah minal yakini saking keyakinan bisyahadatil maksumi kelawan oleh nyekseni maksum Kanjeng Nabi Muhammad maksum sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad, tapi penggunaannya katanya di sini pakai maksum gitu. Karena seluruh nabi itu maksum gitu. Maksum itu tidak pernah melakukan dosa, itu maksum. Kalau wali itu mahfud ya. Wali itu mahfud, kalau nabi itu maksum. Ya, maksum itu nggak pernah, jadi terjaga, nggak pernah melakukan dosa. Kalau mahfud itu untuk para wali, ya pernah dosa tapi biasanya langsung ditegur. Ya, akhirnya sadar, eling, terus istighfar kan gitu. Jadi nggak ada di dunia ini yang nggak pernah melakukan dosa kejaba nabi-nabi kan gitu. Jadi lumrah punya dosa itu lumrah lah. Nusa. Ya yang penting ya piye kok no hadise ya, kita semua itu ya pernah melakukan dosa, tapi sebaik-baik pendosa itu yang mau tobat dan gitu. Tawab ini. Hadis Kanjeng Nabi ma'u'tiyat ora den wei sapa ummatun sapa umat siji umat minal yakini saking yakin afdolu kang luweh utama mimma katimbang saking barang uktiyat atau perkara uktiyat kang den wehake umati kang diwei sapa umati umatku. Jadi Kanjeng Nabi dawuh ora ana umat sing dikei yakin keyakinan sing luweh utama sing luwehi keyakinane umatku. Yang di pertemuan sebelumnya awal-awal itu pernah saya singgung, umat Kanjeng Nabi wis paling top, ora tahu ketemu Kanjeng Nabi wis yakin wis pol-polan. Ketemu ora tahu, ya krungu cerita-ceritane tapi yakin pol mbek Kanjeng Nabi. Ya nek sing wis tau ziarah ring makame ring Madinah rada mending lah awak dhewe ring Madinah ora tahu. Durung tahu lah, durung tahu. Tapi kita punya keyakinan imane wis pol-polan wis. Sama nabi-nabi terdahulu juga gitu, imane pol-polan wis. Paling top imane itu. Itu kekhususan yang paling utama, yang paling tinggi dibanding nanti kekhususan yang lain di belakang nanti ada penjelasannya. Ini kekhususan yang paling top. Ai mamala Allah mamala ora ngebai sapa Allah Gusti Allah kuluba umatin ing atine siji umat nuron ing cahaya sarroha kang wis njembarake sapa Allah bi kelawan nur suduroha ing atine pira atine umat lima rifatihi krana ngaweruhi Gusti Allah Ta'ala. Allah tidak orang ngebai atine umat nguwei cahaya ya kejaba iki memang umat Kanjeng Nabi iki mau dikei jembar nggih dadane kanggo makrifat ning Gusti Allah. Wa mujahadati anfusihim lan nemen-nemeni mujahadah ya nemen-nemeni mujahadah atine umat, tapi gunakno him ini. Kalau depannya kan suduroha, ini pakai wis jamak tapi mudakar ya mujahadati anfusihim bali rujuke ya. Hime wis hadil ummah iku umat wis dianggep akeh ngono. Mudakar kayak sampean ada ndomir kuwi Kanjeng Nabi pas ketika dapat wahyu yang pertama kali ning Gua Hira, ya kan? Ya terus akhirnya balik ning omah dikon ngemuli ambek Sayyidah Khadijah itu kan. Kata-katanya Kanjeng Nabi kan zammiluni, zammiluni. Iku kan jamak, padahal ning kono Sayyidah Khadijah wong siji tok. Pernah mikir to kono? Ya kan, kalimatnya kan gitu. Sampeyan buka ning ngene Sahih Bukhari atau hadis-hadis sing nerangno Kanjeng Nabi untuk wahyu pertama kali ning Gua Hira. Itu kan setelah itu ndredeg awake ndredeg terus mulih. Tok omah kan terus kan ngemuli ambek Sayyidah Khadijah. Kalimatnya kan zammiluni. Sebenarnya nak merintah wong siji piye kalimatnya? Nak wong lanang siji zammilni. Ya kan? Nak sing takon wong lanang siji, bahasa Arab kan sing bener zammilni. Berarti nak wedok zammilini. Ya, piye? Ku nak ngakon wong ngadeg kum, nak wedok kumi kan ngono. Iya kan? Berarti zammilini kan harusnya ngono. Tapi ning kono gunakno jamak mudakar. Zammiluni. Kan ngemuli. Padahal sing dikon wong siji. Piye sampeyan? Kok kita mikir temenanan ngono. Kanjeng Nabi penggunaan katanya zammilu, lu itu menunjukkan jamak mudzakkar. Wong akeh lanang. Ya. Iku ning Quran ana ya. PR tapi sampean lurus sik tak kandhani so. Ning Quran ana. Iku tentang ayat ketika Nabi Musa nulungi anake Nabi sapa sing bakal dadi garwane Nabi Yakub ya. Ya Nabi Yakub gitu ya. Tah Nabi sapa kuwi? Mara sepuhe Nabi Musa itu. Putrine iku ditulungi. Nah, iku penggunaane nggunakne jamak kok. Nah, di ayat iku sampean loro PR sik lah tak terang. Gunakane zammiluni gitu. Itu jamak mudzakkar padahal sing dikon Sayyidah Khadijah wedok siji. Harusnya kan muannas mufradah kan. Ya itu bahasa Arab. Mosok ya Kanjeng Nabi gak iso bahasa Arab. Kan yo ora toh. Tapi mengikuti dalil Quran itu. Ya sok tak terangno nek eling lah, engko pertemuan berikutnya. Gue eling dan ora eling Kang. Nah, itu di sini wa mujahadati anfusihim. Ngono. Sayyid Muhammad bin Anahim bodhe. Apa mbok loro dhamirin bualike iki kok ana mudzakkar jamak iki ndi ngono. Musmet iki musmet. Hadil ummah ngono. Hadil ummah ikilah umat, umatnya beruh kan soalnya wong berah. Umat Kanjeng Nabi wong akeh ngono. Ala sabilil istiqomati ing atase dalan istiqomah alaiha ing atase ma'rifatihi ta'ala itu. Bihai sutasiru kelawan sekirane dadi apa al-akhiratu apa akhirat lahum maring hadhil ummah yang lahum nah kan. Ngomong isore hum ora laha. Umat itu kan umat nak secara lafdiyah itu menunjukkan muannas mufroda. Ya, nah. Tapi secara makna dia wong beruh. Ya wong akeh. Ya, nanti pertemuan berikutnya lah. Aku engko nerangno nahwu kok malah aku nak tak bahas saiki. Kal muayinati kaya iku kaya ngedeng. Ya. Kaya terang-terangan kaya roh langsung ngono. Afdhola kang luweh utama mimma saking perkara uktiat kang den wehi sapa umat ingsun wala musawiyan lan ora madani lahu maring ma fa innal awwalina mongko sak temene wong-wong dhisik-dhisik umat sing dhisik-dhisik lam yanalu ora merkoleh sapa awwalina dalika ing mengkono-mengkono yakin illal wahida kejaba wong siji ba'dal wahidi sak badane wong siji. Nah, iku istimewane umat saiki. Ya ora umat-umat dhisik ora iso sampai ngono kan. Ora iso. Keistimewaan keyakinane. Waqat haba lan teman-teman wis paring sapa Allah Subhanahu wa Maha Suci Allah hadil umat ing ikilah umat bimazidi ta'addubi kelawan tambahi tata krama wa qurbi manazilihim lan pareke derajate hadhil ummah ghayat taqarrubi ya kanthi katok-katoke parek. Nek wong cah pondok le maknani katok-katoke ora mudeng katok ya katok cekak pol-polane mentok itu goyah itu kan. Cuman cara maknane kiai-kiai sepuh katok-katoke ana ra mudeng. Ono katok barang ning kene. Padahal iki karepe ya goyah kuwi ya mentok pol. Pol-polane parek maring Gusti Allah itu. Wasamahum lan wis nyebut sapa Gusti Allah hum ing hadil ummah fit Taurati ing dalam Taurat. Gusti Allah muji-muji umate Kanjeng Nabi ning gone Taurat disebut Safwatur Rahmani ing pilihane Rahman dat ingkang maha welas asih ing dalam dunia akhirat Ar-Rahman. Ning gone Injil wa fil Injil ing dalam Injil sing dhisik ya yang belum dirubah. Beda kalau Injil yang sekarang. Aku duwe kitab Injil yang saiki Bible. Bible, Alkitab itu, Alkitab itu aku duwe. Itu kan ngajar hermeneutik saya, kalau neng kampus ngajar gue hermeneutik kan, hermeneutik itu dulu ilmu untuk menafsiri Injil itu. Jadi akhirnya aku tuku Injil. Angel lurune, tapi rada angel, akhirnya muter-muter neng Kudus entuk. Pas mlebu aku tuku dicurigani kan aku nggo sarung kan. Aku sarungan, kaosan, jaketan, mlebu toko, takon, "Mbak, wonten Injil, Mbak?" Kaget kan. Padahal aku sarungan, dikira teroris malah aku. Padahal ya aku ngomong lah aku dosen loh. Jadi untuk penelitian, untuk moco ya nambah ilmu kajian lah. Ya, jadi dipelajari semuanya akhirnya. Selanjutnya di moto di nenggone Injil disebut khulama. Umat Kanjeng Nabi disebut wong sing halim, jamae khulama, aris, wong sing aris, bijaksana. Halim. Ulama, wong-wong alim, disebut wong alim bareng. Jadi dipuji Gusti Allah gitu niki ning Injil, wong alim, abroron, wong bagus-bagus. Atqiya, wong sing takwa-takwa, ka'annahum kaya sak temene ikilah umat minal fikhi saking faham, pemahamane ku ambiya iku kaya nabi. Oh, iki lho. Jadi umat Kanjeng Nabi itu disebut pemahamane kuwi, keilmuane lah padha karo. Iku padha ambek nabi-nabi dhisik. Nak ning gone ana sing ngandekno hadis gitu kan. Piye kata-katanya, ulama ummati ka anbiya Bani Israil itu. Ya. Ana sing ngendikake kuwi hadis dawuhe Kanjeng Nabi, ulama umatku iku koyok ka anbiya Bani Israil, kaya nabi-nabine Bani Israil. Iku diceritakno hadis kuwi iku sing akhire dipertanyakan mbek Nabi Isa, apa Nabi Musa. Nek sampeyan maca ning beberapa kitab diceritake ana ning gone kitab apa sih, lali aku. Kitab iku Muhadarat ta apa, lali. Ning gone Imam Al-Asfihani. Terus ning gone tafsir Ruhul Bayan bareng iku ana. Di situ diterangkan dhisik kuwi ya. Ana salah satu ulama, nak ning gone sing Muhadarat itu kitab atau apa lali aku. Iku Imam Sadili ngipi. Imam Sadili mursyid yang punya Thariqah Sadiliyah itu kan. Itu kan sangat mengagumi Imam Ghazali kan, sampai kalau punya hajat dawuh Imam Sadili ku kon tawasul mbek Imam Ghazali. Imam Sadili sing wali kutub itu sampai dawuh kalau punya hajat tawasul ambek Imam Ghazali. Ya, yang punya Ihya itu. Ning kono ngipi iku ana perkumpulan nabi-nabi ning gone Masjidil Aqsa niku. Perkumpulan iku terus ning kono ana Nabi Musa. Nah, Imam Sadili takon, "Iki sinten niki kok rame-rame ngeten do dateng?" "Iki nabi-nabi iki, nabi kabeh." Imam Sadili kumpulane mbek nabi-nabi. Nah, terus ning kono wonten Nabi Musa. Terus wonten Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, Nabi Musa terus tangklet mbek Kanjeng Nabi. "Kanjeng Nabi Muhammad, jarene ngendikamu mau tadi ulama ummati ka anbiya Bani Israil, ulama umatku kaya nabine Bani Israil. Aku pengen roh di umatmu ya, macak dudono siji. Jarene kok padha ambek nabi Bani Israil kan," ngono Nabi Musa. "Dudono siji, kon maju rene," ngono jarene. Dites tes, apa tes iki karo Nabi Musa langsung ya. Tes-tesane iki. Sing tes Nabi Musa. Nah, terus Kanjeng Nabi ngene, "Ha, ya ana umatku siji sing top. Tak tokno siji," kan karo ngono cara bahasa gampang iki. Ya bahasa Arab ora ngono iki, tak bahasa gampang. Eh, ndang Imam Ghazali di Imam Ghazali. Jadi Kanjeng Nabi langsung sing deleng-eleng sing apa dijokno diandalno Imam Ghazali. Imam Ghazali di. Wah, akhirnya maju Imam Ghazali. "Oh, iki umatmu sing paling top wis," dan Nabi Musa itu. Terus Nabi Musa takon, "Jenengmu sapa?" Itu belum sampai ngetes keilmuan. Kalau keilmuannya wis Imam Ghazali stop kayak ngono. Itu lagi takoni, "Jenengmu sapa?" Jawabannya dua. "Jenengku Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali At-Tusi." Tuh kan. Imam Ghazali, "Loh, Terus Nabi Musa takok, "Lho iki tak takoni jenengmu tok, jenengmu iki sapa?" Jawab ae Muhammad kan beres. Jadi jawabannya kan tahu, jenengku Muhammad bin Muhammad tuh apa nyebutno bapake. Terus nyebutno mbahe. Imam Ghazali iki namane stop sampai lurus sak donya rada angel lho deh. Jenenge asmane beliau ambek bapake ambek mbahe padha. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad lagi bin Ahmad wis angel cara nggawe KTP jane sak kakak wis padha sing Muhammad ya. Cara usah kakak ambek sak mbahe sak omah kan iku jenenge Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad terus Al-Ghazali At-Tusi. Aku iki takon jenengmu tok, ora takon bapakmu, ora takon mbahmu, ora takon kampungmu ngendi, omahmu ora takon. Nabi Musa kan gitu. Aku takon jenengmu tok, apa kok jawabanmu bertele-tele. Wah, terus Nabi Musa jawab, apa Imam Ghazali jawabannya pinter. Lah wong jenengane pas ditakoni Gusti Allah, "Wa ma tilka biyaminika ya Musa?" Sampeyan maca ning ngene surat Toha ya. Wa ma tilka biyaminika ya Musa. Nabi Musa pas ketika ning Bukit Tursina, ya, ketemu Gusti Allah itu kan bentuk wahyu. Itu kan ditakoni, "Apa sing nek tangan tengenmu iku Musa?" Ya kan? Nah, itu jawabannya kan qala Musa ya. Hiya asaya atawakka'u 'alaiha wa ahussu biha ala ghanami. Ya terus ayat itu. Ma'aribu ukhra itu kan ayat itu. Nah itu jawabannya, lah aku ku takon tok sing nek tanganmu iku apa? Jawaban iki tongkat Gusti ngono tok kan beres. Lah jenengan pas ditangkati Gusti Allah Nabi Musa jawabane niki tongkate kula, nggih tak ge tekenan, terus tak ge nyonggek godhong nak makani wedhusku. Jawabannya kan tuh terus ya kanggo kebutuhan yang lain. Fiha ma'aribu ukhra kan kanggo kebutuhan yang lain. Niki sami jawabannya kula kaliyan jenengan. Tapi itu saya sopan karena Nabi levelnya tetap dua Nabi kan gitu. Nabi Ghazali kan enggak Nabi kan. Nah ini jawabannya. Jadi kan jawaban pinter itu. Jawaban cerdas menyamakan. Mau yang saling dibantah lho, takoni jeneng kok iso ndudono pakane mbae kampunge. Sami kaliyan jenengan ditakoni Gusti Allah sing nek tanganmu apa? Nak pulpen ya jawab pulpen. Pulpen Gusti apa? Iki tongkat Gusti ngono tok kan beres jane. Tongkat Gusti, tapi kan jawabannya jenengan dawu sami. Ya kan, niki tongkat Gusti, tongkate kula kangge tekenan, kangge nyampluk godhong ge makani wedhuse kula. Aku ora takon iku padha wae. Jane kan Gusti Allah saged ngoten. Nah ini jawabannya Imam Ghazali. Ini di beberapa kitab ini dikisahkan. Wah, keistimewaannya Imam Ghazali kata anak suatu saat nak, saya pengen ngaji nih kitab-kitab Imam Ghazali ngetop. Padahal nak diterangno kalau kemarin awal pertemuan pertama saya membahas Sayyid Muhammad itu sampai 1 jam itu kan, waktu mukadimah itu 1 jam saya omong-omongku juga buka kitab. Kalau Imam Ghazali itu bisa 2 jam 3 jam wis ora barbar bahas Imam Ghazali itu. Keistimewaannya kitab Ihya ya, belum kitab Ihya sing dianggap jarene hadis sing dhaif ning jerone banyak hadis dhaif dan maudhu ya, jos itu keramat itu. Kalau mau membahas Imam Ghazali, yaitu sekilas saja cerita Imam Ghazali itu yang menjadi andalannya Kanjeng Nabi ketika menghadapi Nabi Musa itu. Itu salah satu contoh umat Kanjeng Nabi sing ngetop gitu kan. Bahasanya nek kene ka'annahum minal fiqhi anbiya'u. Pemahamannya itu wis koyo nabi ngene. Wis koyo nabi. Ada beberapa makalah yang mengatakan seandainya kok ono nabi sak bare aku, iku Imam Ghazali kan, Kanjeng Nabi kan tahu dawuh itu kan. Ya, entah itu hadisnya dhaif atau maudhu, saya belum pernah meneliti, tapi ada kayak gitu pernyataan seandainya ono nabi sak bare aku, iku Imam Ghazali kan. Makanya keandalannya ketika ngadepi Nabi Musa, ini umatku yang paling top gitu. Akhirnya ulama ummati ka anbiya Bani Israel itu. Ulama umatku itu kayak nabi Bani Israel. Tapi ulama sing kepiye sik tidak semua ulama umat itu sing iso mbandingi Nabi Musa ya. Seandainya sing ditakoni kita-kita kelas ya, malah ndedek tok sing ngetes ora kiai ini langsung Nabi Musa itu. Itu di hadapan para nabi ini nggone itu. Nah, itu diantara keistimewaan umat Kanjeng Nabi. Yes, tokono sik Kang ya. Besok kita lanjutkan ya. Cerita Imam Ghazali itu dulu, besok kita lanjutkan ya separuh ambek besok masuk ke Khosaisu Amatun itu Ummatil Muhammadiyah ini. Ya, demikian dari saya. Pirang menit yang wis 1 jam ya. Ya wis kan 1 jam ya, lumayan. Ya demikian, semoga ada barokah manfaatnya. Sado-ado saya sing ngaji kok kudu sado-ado kok Pati. Biasanya kon Jeporo, luar kota kabeh. Ya, semoga ada barokah manfaatnya ya. Kita tabarukan dengan guru-guru kita, dengan kitab-kitabnya guru-guru kita, semoga dapat ilmu yang berkah manfaat. Apabila saya dalam penyampaian ada kekhilafan, kekurangan, mohon maaf sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz.